batin kurang condong, ning batin kurang serujuk, anane ning kahyangan kedewatan, kanugrahan kang bakal dindawakan marang Rama Pikulun Betara Guru. Condongnya kini keluarga Pandawa bang. Jadi Rama titip amanat marang awakmu. Sedina diremaning iwang kaneku bening dewa sangyang kaneka putra ngejawantah awakmu kang bakal mapag tekane ku bening dewa mau sebab nggawa kanugrahan pusaka kang ampuh kangaran gaman kontak Wijendanu kanugrahan mau niat garap denak nak marang satria Janaka mung Rama kebeli serujuk cuk kabe-kabe ditumplekaken dening putra Pandu bae padahal Rama kinduweni keturunan awak bukan dari turunan Pan Rama mila mangkaten kula nek Rama papa genyen setekaning ku beneng dewa kanugrahan konta wijen dan kudu dadi milik awakmu Arya. Jagat beli adil temen dewa ke condong bakal blining Janaka ning Bratasena bakal blining Bratasena ning Yudhistira kabe wahyu apa bae ditumblak ke ning Pendawa kabe padahal isun ki kurang prihatin apa Janaka mesu Brata isun kuat mesu Brata Janaka tapa Brata isun kuat tapa Brata garap ukur-ukuran puasane pirang dina puasane tak lakoni nanging kok kenang apa dewa kelilipan apa ning Pandawa ya bokat wis kudu ne Rama Betara Surya wis upai petunjuk dewa Jawata bakal ngudunakan kanugrahan kudu isun kang nampani dewa susah angel biola timani terbang gede kabran Janaka cung Janaka isun kang bakal merpek awakmu Janaka alon dingin cung anugerahan kudu awak bukang nampani Janaka putih mamai angga mimi yang ulang
sampingnya. Wekdal puniki Narada Sang Hyang Kanakaputra kesamaran. Apa dadinya kesamaran? Pinter akal yang Betara Surya srengenge semana padang lunglangane srengengene ibarat listrik ya direng wati katon armeng-remeng sampun kados wancining suruh kantun sing ditembangi mimie mayang mamae mayang mimie mantu mimie aja sundari penghormati mamae celesi majikan no dewe. Apa tadi ini pendelangan yang melusaiki kadang kesamaran sebab srengenge iki wis wancine kaya garep tong magrib makaten. Bebela datang keturunane Betara Surya wau tujuan narada kesamaran disangka aradean iki Janaka. Saksana pangandikan yang narada waduh hari wong bagus kaya setiban nek suya aja maning ni mengesem gemuyu nek ning merengute kaya katon bagus serang nemi aliyai gede bapak usu bapak ungu apa ngante mimi angka sampun sok ngeli Janaka Janaka kok kenang apa sing diundang Janaka sing semaur cakil sengaja nih isun prapta ning ampah nayak nayo pada tujuannya diperintah oleh paling dewa sebab bener ucap yang oleh paling dewa jadi iya kudu nyata jadi iya kudu bukti cara kakang perlu nampani kanugrahan yang dewa mau cuy. Ngaturaken matur kesuwun mamae panah mamae panah matur kesuwun di dasar arah dia pengen kanugrahan mau dewa kayak meneng bae padahal narada kesamaran piyambake mindel mau memang beda sing selesai antara Janaka kawan Aradea bedane are Janaka iki alim lindri beda kawan Aradea setitik rada ringas lan uga bedane are Aradea iki rada ganjen wong lanang-lanang beli kari-kari kaca suri wong lanang-lanang nganggo benges ki Aradea wong mamae paling maturaken matur kesuwun sanajan dilali-lali angger bange dadine kanugrahan sing suralaya dinek naning awakmu cung kedewatan lagi nemu kegegeran pembarepeng bidadari Suprabha anak kang lamar Raja Giling Wesi kangaran Prabu Kalaprajana sejaring adik guru bisa neng sirna murka neng Prabu Nagaprajana mau kudu sing nyirnakaken ponakanmu Jabang Tutuka putra neng Bima Bratasena
pusaka gaman konta wijendanu kanggo magas taliorining jabang ketuka kang durung bisa kelawan ari-ari. Aduh mami celesi majikanmu serna pengantin ayo pengantin sampunani selawasi sampunani selawasi yen wis pagas taliorining jabang tetuka jabang tetuka diserayaning dewa kanggo beresi kegegeran ning kedewatan kahyangan sudah layak kudu awakmu kang gawa ponakanmu tekaning kedewatan bisa ge triman sanaka kagungan gaman kontak wijen danu seorang kane miliki awak bukan ugrahan mau terimanan cung kata maju adodoknya barang tempo aradia maju nerima kagungan kontak wijen danu mimi mayang mama mayang mimi mantong mama jisunari keti lalae hari kuduwe wong kuduwe ketangguhan kaya ketangguhan mangsa burung dilalae wayan nrima pusaka narada sampun uning bedane janaka lawan bang-bang aradya wonten rong kaul dadine bang-bang aradya ketangguhan konangan dateng betara narada sing sekaul ningali matane bang-bang aradya abrit warnaning mata kaping kali kaule hari aradya niki untune beda kelawan untune wayang lian kentun mamai ayu saking pongas penanggul dewek mamai ayu mimi ayu sampun untune bang-bang aradya ngangge patikan giwang memang ajaman ning wayang ning panjak wayang gaya wonten sing beda untune ngelok untune malakin coplok untune bang-bang aradya ketinggal sedunggal abet matane ketinggal untune ngangge patikan giwang kenang soroteng sang surya nganti klop budik jangkrik demi semena ditinggal kati mimi ayu mamai ayu mamai angga mamai paleng ditinggal kati bisa getriman janaka kagungan kontak wijen danu dadi milik ida kanggo magas taliur ini ponakan bu jabang tetuka inggi mangga pikul lagu lah cung aradya silakan cung geman kontak dudu milik ida aradya wadah wadah silakan silakan bokat isun janaka aradya cung nek-nek onta wijen danu marang isun cung bisa ngerti ya wis. Bayangan dawu kayak gemelu-melu ya. Bayangan mangsa iya masih jam setengah loro jesreng yang wis suruh. Kin ki briwen-briwenan. Ya, Betara Surya bongan sapa sira melu turut campur ning masalah kin. Aradya wis gawa kontawi jendan Janaka. Janaka ning endi awakmu cung anane Janaka?